tok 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 tok. Nuwun para kakung Sumawana putri ing kelenggan dalu punika. Kelenggan dalu punika pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak kangen jog. Ing sengaji dalu punika kepareng hambabar lampan kanthi ira-iraan Sri Huning. Dene para paraga ingkang hangayai jejiban ing kelenggan dalu mangke Sri Huning katindakaken dening Dyah Ayu Pipit. Raden Wiratmaya B. Raden Wiratmaya dalu mangke katindakaken kula piyambak. Memang dapuk to? Memang dapuk. Nyapuk mantu. Apa lho iki? Ora dapuk kok mantu. Adipati Siralawe dalu punika. Ya Siralawe, Siralawe. Siralawe katindakaken dening B. Siralawe iki lho. Kowe ngelapi ndas to kan. Pas Iki piye to? aku sing dandan celuk. Ora apa-apa kok dikenale. Ya mos ora jarikan bareng lagi gawe kathok. Ora apa-apa. Kan lebih dandan diceluk. Siralawe. Siralawe katindakaken dening Ki Rudi Gareng. Nah, Kowe urung. kowe kok mantu. Lah ngono mbak celuk. Ya siap-siap. Dene Mas TB dalu mangke kepareng dados ula. Wis kathok anak kowe dadi ula. Wiratmaya. Kados pundi babareng cariyos dalu punika wilujeng hampir sani ngantos purnaning adicara. Nuwun, nuwun. Ayo, Nduk, kowe, Nduk. Nggih. Sri Uning, Nduk. Karo Sampean ning gone taman, sampean muni ngene. Sampean rasan-rasan ngudarasa. Nggih. Saka rumangsaku ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana wong priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Apa ya bisa ya kelakon aku dedaupan karo Kakang Wiratmaya? Ya, terus nek wongne wis muni, apa ya bisa ya aku dedaupan karo Kakang Wiratmaya? Kowe langsung metu. Bisa Sri Uning. Oke, Pak Saudara, oke. Paham ya? Aku nang jero sik ya. Kowe ning jero. Oke. Ayo, Nduk. Rasan-rasan. Sik to. Tapi awan mulai diutip. Eh? Awan mulai diutip sak bait ora sak perkata, ora per kalimat tuh. Lah ya maksud Wis mau mudarasa. Mudarasa. Oh, nggih, nggih, nggih. Bisa. Piye kelakon ki bisa iki mesti bisa ABG kok. Ning ndi mung Taman Sari? Taman Taman Sari. Sari. Nggih. Saka rumangsaku. Suarane kurang cilik. Pira? Saka rumangsaku ora ana priya sing paling bagus ya kuwi Kakang Wiratmaya. Karo iki mungkin mbok wel-wel ngene. Ngene Ora, ngene. wis Saka rumangsaku. kok cilik meneh apa Sri Uning ketekek apa piye? Nek disawang ko radio ketok ayu. Oh ngono. Ya ndang. Sasa. Yo, lembeng cilik nduk, cilikna. Heeh. Saka rumangsaku. Kok ora ana wong lanang sing Bagus. bagus kejaba? Bisa ya iya. Urung mari. Ana lho iki. Aku sik mikir lho. Urung wayahe. Aku selak sumuk ning. Urung wayahe metu bareng langsung bodhok ngene iku. Ngentenono. Fanku akeh. Ana lho. Urung wayahe metu. Telele dilut. Rada kemari nduk iki ni karo dingene. Heeh. Karo Ngono. heeh. Oke. Action tak tamani Sri Uning ki wonge wayu dhewe. Pon. Yo. Saka rumangsaku. Kok ora ana wong lanang sing ganteng saliyane Raden Wiratmaya. Apa bisa ya? Apa ana? Apa aku bisa kelakon dadi bojone? Apa bisa? Ya. Iki omale. Kowe iki dadi Wiratmaya kok iso macak ngene iki lho. Kaya arep nyolong apa? Pura-pura ninja. Dadi apa to, Mas? Wiratmaya. Wiratmaya lha kuwi japuk apa kuwi? Halo, bal surat, Pak. Beto. Aku bar surat kok tanggapan toprak ora
garing. Ana lho iki. Wiratmaya. Seto mripatmu lho ya Allah. Ayo, Tang. Beleneh. Ya. Mosok kowe tanggapan nggo kambil ngono kuwi. Ampluk pisan Mas aku. Ora Tanggapan yang ngempit gandos. Bisa urung. Ayo ana. ngentenono. Ben metu ya. Ya nduk. Rumangsaku mapan ana ing jagat raya iki kaya Mas Yuda ngomong. Karo mangsaku mapan ning jagat raya iki ora ana. Priya, ora ana. Ora ana priya Sing bagus, sing bagus kejaba. kejaba Raden Wiratmaya. Apa ana ya? Apa bisa? Apa bisa aku dadi bojone? Endi? Apa bisa ya? Bisa to? Apa bisa? Payahmu lho. Kowe kok malah Payahmu metu. Lah suwe aku turuse, Pak. Pirang-pirang dina blandekan lho, Pak. Kesuwenmu. Payahmu metu ayo balenono. balenono. Allah, Mas. Apa bisa tekan apa bisa? Ayo. Nggih. Andukku gorene andukku. Mas aku kowe budal ora nggo anduk dhewe. Waduh iki kok nularne gudik kaya. Ayo. Cakoke. Apa bisa ya aku kelakon dadi bojone? Ayo, Be. Ayo, Be. Ayo be. Bisa. Jagat ora luwang. Kang tak Kalau cah cilik ngantek gregeten, doh. Cah cilik ngantek gregeten kan. Ya, iki mulo dinggo, iki dinggo iket-iketan ora enek Wiratmaya. Wiratmaya kok gundulan. Tapi wong kok rumangsaku. Kok rumangsaku? Alah. Lah. Pas penuangan udengan ora mok warai to, Tak Dok. warai lho jane. Warano. Alah. Warano, ora bener kuwi. Nek ta. Penuangan udengan ki melu to. Wes nyantol. Sapi. Malah kaya truwelu. Oke. Sejake gembol apa to iki? Dunya. Ora ono. Aku tahu pas sunat ini ki, Pak. Yang apa? Lah kok baru ditanggapno dangdut. Ha terus Penyanyi cekak-cekak loro, Pak. kowe iki Ketik penyanyi munggah suku tok loro. lha kowe ya wong trutus kok. Jeng Sriuning. Nggih. Aku terno sontek ya. Bisa ya we. Bisa, kowe nyauri bisa aku lho. Apa bisa ya? Yo, Sriuning. Apa bisa ya aku nyanding slirane? So yayi. Ora. Mikmu lho. Bisa yayi. Sing dinggoe kathoke wanle. Kowe iki suwale sapa wong kok trutus. Ketopake rusak wis. Bahasaku. Iki mau nyengesan. lho iya no, wong jenenge sak ora-orane ya iki jenenge ketoprak kok ya, ketoprak. Ketoprak Eh. maklum nek Lho iya harap maklum, pemainnya kan carane pemain bon-bonan saka ndi? Tuban. Apa? Golek Nang apa? Jariku dicari. Lah jarikmu nang ndi kok ya? Jarik kena mbok nggo. Wah, Aku ora gondol lho. Oh bocah kocluk do, golekno do. Iki jarikku iki. Iki jarekku iki. Lah mau nang ndi? Mau nang ndi? Mbok kapane. Mau Mau niki niki. kula damel. Nggih. Lah, Heeh, mau ngono. Mau Nggih. Apa gawe ngono? nggih. Terus bar Terus tak suara. gawe tak coplok. Jariku ilang, Pak. Maune lho piye? Maune Iki piye? mau kan aku arep cononan. Jariku kan petamune dawa. Eh, Tak tekuk mengisor ngene. Lah terus? Nah, terus aku cononan, bareng iki tak coplok. Lho, jariku ilang. Lah iki, yo lali. Piye to, Om? Masa iki Pak Bambang karo SMK PGRI nanggap dagelan Om. dagelan pikun ya. Romo sira lawe. Ora sira lawean. Mas aku. Terus njereng teken ngono kuwi. Tembange pelok mawon ya Cah. Apa? Nggih. Pelok mawon. Eh, Nek sapa kae? Iku nyilek betul kok. ya Allah wi pakane masku lho. Apa? Pakane masku emang. Aduh, dosa aku dosa. Bocah kok Lah yo. Apa, Ndek? ana ninggal katresnan, ana apa kae Tawang Mangu kae apa judule? Tak mang. Heeh, lali janjine. Lali janjine Ana tembang kangen. Nah, napa kae? Tinggal katresnan. Lali janjine ya. Nggih. Halo do sing Janjine. dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng Tawang Sari. Ya ya. Tawang mangu, Pak.
Minggu ini Mbak Dia. Nah, ayo diaturke ya. Ya kuwi lagune. Oh. Wirat Moyo ning bingung. Buat kocok-kocok pemuda kenongo juga bakul laki Mbah Wahyuni pelangi tidak lupa SKP KRI sukses selalu Purna Wiyata 2022-2023 Pipit Mas